Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi manna alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Syahadatan nafuzu biha fil jannati daris salam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulik sayyidina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi madal layali wal ayyam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadirin hadirat hafizakumullah, khususipun Sohibul Khuzumah Ustaz Hasan dan sedaya para kiai, tokoh agama, tokoh masyarakat, wonten Gus Abdillah Mokhtar, wonten Gus Munir Nuruddin dan ibu-ibu hafizakumullah, tentu mawon adik-adik santri yang sangat kita banggakan, yang semoga semuanya menjadi anak-anak yang sholih dan sholih. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kita milai kula wau nyekseni dumateng anak-anak kita ingkang wau tampil kula wau penyapu keri-keri maos maulid. Kula yakin sing duwe anak niku sami karo-karo. Nggih napa mboten? Gak ono wong seneng kaya disenengno anak. Gak ono wong sumpek kaya disepekno anak. Kok ngertos pengalaman Mbak Sari. Disumpekno anak nggih ngoten niku meluni, dilegakno anak nggih ngoten niku lega. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu sareng kalih para kanca-kancane dipun bedheki kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pilih umat Islam niku manfaat, semua bagiannya itu manfaat, kayak sebuah tumbuh-tumbuhan yang semua bagian dari tumbuh-tumbuhan itu ada manfaatnya. Godhonge ana manfaate, wite ana manfaate, apalagi buahnya sangat bermanfaat. Jajal iku wit opo iku? Tumbuh-tumbuhan apa? Kok dilalai Kanjeng Nabi ketika menyampaikan bedhekan ngoten niku gak ono sing iso jawab para sahabat. Ini ono sing angen-angen sing pengalaman teng jero alas, tumbuhan apa ya itu? Dilalai gak ono sing jawab. Akhirnya pun Kanjeng Nabi apa yang jawab? Yaiku kurma, bukan tumbuh-tumbuhan yang jauh dari kita, tumbuhan yang ada di sekitar kita, yaitu kurma. Apalagi kurma Madinah niku sangat sae, diantaranya pancen nggih lemah sae. Tambah malih cuaca di Madinah itu ekstrim, kadung panas panas, kadung adem adem. Tapi justru itulah yang menyebabkan buah kurma di Madinah itu sangat sae. Ini jenengan nek ningali masalah lemah pangeran, duduhaken nek pancen Allah niku betul-betul maha kuasa. Wong tumbuh-tumbuhan itu sama. Lah, ditandur di tempat lain kok nggak podo rasanya. Pamane pelem mana lagi. Iku sik teng Probolinggo nggih sae. Ditandur nang liyane Probolinggo nggih. Nggih kalah sae, walaupun enak kalah sae kalah sing mana lagi Probolinggo. Nggih. Enten setunggal desa lek ditanduri napa niku, kembang sedap malam niku lho. Sundel bolong jare wong Jawa. Semerbak sekali. Ya hanya desa itu tok. Jadi kondang desa iki yang bisa memproduk kembang sedap malam yang baunya sangat semerbak. Enten malih, jenengan mungkin nanti mergoi, namine buah carica yang dibuat minuman gelas, minuman kaleng. Carica niku wontene namung teng dhuwure Gunung Dieng. Teng Wonosobo di dataran tinggi. Namanya carica. Lho, carica itu apa? Carica itu tidak digowo, ditandur teng ngisor di bawah Gunung Dieng, kates. Di kates niku so. Tapi ketika dibiarkan tumbuh di atas Gunung Dieng niku mboten kates. Gak podo rasanya. Diberi nama nopo? Carica. Tak duduhaken kuasane Pangeran itu. Teng Madinah niku wonten tumbuh-tumbuhan suket nggih, menjalar, namine nikna. Kula biyen sik teng Madinah niku lek wis gawe teh nggih, ngecong teh lajeng diparingi nikna teng pojokan mriku, diparingi nikna niku sak ruangan pun mambu nikna kabeh. Sedap seger. Bareng digawa teng Indonesia, nikna niku lebih subur di sini. Tapi lek durung teko iro kok durung mambu nikna ini. Duduhaken kuasane Gusti Allah. Sampun. Hadirin, itulah makanya kerajaan Saudi Arabia itu lambang negaranya adalah pohon kurma. Dengan maksud ini, wow, semua bagiannya itu bermanfaat. Godhonge kena gawe payon, wite kena gawe glugur. Apalagi buahnya sangat bermanfaat. Kanggo wong poso tidak ada yang lebih afdol menurut agama dan menurut kesehatan kecuali berbuka dengan buah kurma. Ledek ae. Bedhekane ngono jawabane mek kurma kurma. Hadirin, ketika pulang Sayyidina Umar sareng kali putranya Abdullah bin Umar, jare Abdullah bin Umar, "Romo, kula jane semerap wau. Lek jawabane niku pohon kurma. Lah, kowe kok meneng ae, Le? Kula sungkan, wong sing sepuh-sepuh boten saged jawab, kula kok tesih alit kok badhe jawab." Jadi karena sopannya, karena sungkannya, sehingga piyambake mboten kersa jawab. Ketun Sayyidina Umar, "Ya Allah, coba awak mulai gelem jawab mau le. Aku lebih seneng daripada aku duwe dunya saisine." Gini apa mboten? Artinya orang tua itu sangat bangga kalau punya anak itu tampil menyenangkan, hebat, melebihi orang tuanya. Semua orang tua mesti berharap agar anaknya lebih hebat daripada orang tua. Lek wong tua sing kualik lek wedi disalib karo anake. Semua mesti ingin begitu. Karena itu terima kasih dumateng para ustadz ustazah yang telah membimbing anak-anak kita menjadi anak-anak yang membanggakan. Muga-muga kebanggaan ini berlanjut sampai saat terus ini. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, cuma piye bisa duwe anak sing apik-apik niku? Nek gawe anak sing gampang. Dadi ana anak sing bener niku jek angel. Para bapak, para ibu, Nggih, terus terang mawon, lek teng Jember niku sing kula banggakan itu Mbah Sidik. Apipun Kiai Kusairi Glemor. Niku Mbah Sidik niku anake wakeh dadi kabeh. Kok iso anak wakeh dadi kabeh? Gak ono sing blas. Gak lanang gak wedok dadi kabeh. Kiai Kusairi wis maklum wis. Sapa sing gak paham dengan kealimannya Kiai Kusairi? Masih santri ini gak pati akeh. Tapi ilmunya orang Arab kagum dengan nazoman Kiai Kusairi yang menazomkan apa kitab Safinah. Punya kakak namanya Kiai Mansur yang di Tuban, alim ya. Kiai Mansur punya anak yang bernama sinten? Kiai Ali Mansur yang dulu pernah menjadi kepala Kemenag di Banyuwangi. Tapi kemarin kiai untuk iki lho. Kiai Ali Mansur yang menemukan sholawat Badar dan itu mendunia. Kalau nggak ada konferensi anggota DPR ketika nopo berkunjung ke Uzbekistan, nopo teng punika sing daerah Tantan, Uzbekistan, Turkmenistan, bekas Soviet dahulu. Itu teman-teman DPR begitu landing disambut sholawat Badar dengan orang-orang sana. Wah, teringat iki karangane wong Banyuwangi mendunia. Enten Malik ya Abdullah Abdullah Siddiq, enten Kiai Ahmad Siddiq, Kiai Mahfuz Siddiq, dadi kabeh. Sing wedok wonten Nyai Zainab Siddiq, wonten Nyai Zulaikha Siddiq. Jadi semua. Kalau mikir kok sampai kabeh sampai Mbah Siddiq. Iki opo sih rahasianya? Ternyata para hadirin, sing kula semerpi, kula takon-takon teng putu-putune, itu karena wirainya lan keranten sak pola tingkahe niku eling Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai ketika beliau itu nanti tindakan, jadinya dicolong kali keluarganya, ditekel ijo, tekel ya durung keramik sini. Itu kundur dari tindakan duka. Bocah-bocah kira kok mentolo sih. Wong jeding nggone najis kok dikai tekel ijo. Wong warna ijo iku warna yang dicintai karo Kanjeng Nabi. Kok dikai jeding nggone najis. Ya Allah, ingat asih warna kok eling Kanjeng. Nah, itu maksudnya. Menawi tindakan niku para hadirin niku dokar biyen iki dokar. Niku remenane niku pinarak teng ajeng jejere kusir. Bunyai deket teng mburi. Walaupun boten udan ditutup selambune dokar. Saking jogo bunyai kene gak didelok wong sembarangan. Apa yang dilakukan oleh beliau? Pun pinarak ngoten sing dipun waos Quran kali sholawat kali dalail. Tapi mbak niku wiridan niku tiap hari itu dalail itu hatam. Mungkin ditambahi juz setiap harian itu. Dihatam, mungkin celek niki dina napa niki Selasa, ditambah rubuh hari Selasa. Benjing Rebu hatam maca dalail. Tapi ditambahi napa juz sing diwaca hari Rebu. Quran setiap minggu hatam. Sehingga konon beliau itu hafal Quran gak sewoco. Ini Masya Allah, apa iki? Menawi piyambake nuwun sewu. Piyambake niku dagang klithikan kaki lima teng sandingi rumah sakit teng pasar pundi niku Patrang niku rumah sakit Patrang. Lek sadean niku teng jabone pasar teng lesehan ngoten. Kok mboten teng jero pasar napa ombak? Ah, Kanjeng Nabi gak seneng pasar. Jadi aku gak tau mlebu pasar. Gak tau mlebu pasar, tapi dodol teng pinggire pasar lah. Berarti kan akal-akalan dong ya. Ngalap barokah yo akeh wong liwat, tapi gak mlebu nang jero pasar. Mungkin lah ana wong ngenyang ngoten. Pinten sarung niki regine, Mbah? 1000 le. Mboten asal 800, Mbah. Mungkin sampai jawab gak oleh kulaan le. Lek Mbah Sidik mboten, kowe nggo duit piro sih coba? Namung 800, Mbah. Ya wis, nyok tak sedekah kowe 200. Tuku niki 1000. Dadi kita oleh double, oleh ganjaran sedekah, paringi dhuwit 200, saya oleh barokahi al-bayya'ani idza sadaqa burika. Penjual pembeli kalau sama-sama jujur itu dibarokahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Menawi gak sing tuku enten geber, mlebu teng jero geber maos Quran kali maos selawat. Itu diantara mengapa kok dadi kabeh anake. Hadirin, menawi teng mriki nuwun sewu. Kula iya keng abah kula, abah niku ngelem dateng, nuwun sewu, teng Yai Kandar. Mengapa? Yai Kandar niku putrane kathah. Nggih ngoten. Hampir semuanya itu dadi wong temenan kabeh. Gak dadi wong-wongan. Terus ya apa? Pancen wirai Yai Kandar. Wirai. Gak wirai masalah dunia, masalah dawuhan nggih wirai. Sampai ya Kandar niku nate poso bisu 7 tahun terus. Lek mboten penting mboten dawuhan. Dadi anake piro ya Kandar? 23 lagi. Dadi kabeh. Ana sing anake loro meler kabeh. Pilih pundi jenengan? 23 dadi kabeh apa loro meler kabeh? Hadirin wal hadirat. Ternyata hal yang seperti inilah yang diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa lek wis panganan teko sumber enggak halal, fannaru aula bih, maka neraka lebih berhak untuk memakan daging yang timbulnya dari daharan sing boten halal. Cuma zaman sakniki lho, zaman edan. Lek gak melok edan gak keduman. Dadi yo edan temen sampean. Lek nuruti kiwa tengene jenengan. Rumiyin wonten satunggalipun budak, para rawuh. Kengken jaga kebun sampai 3 tahun napa 2 tahun jaga kebun. Juragane rawuh teng kebun. "Eh, Cung, aku golekno buah-buahan sing manis." "Inggih, Ndoro." Digolekaken. Tiba kecut. Kok kecut eh? Golekno sing legi lah. Padosaken malih. Tetep kliru, gak enak malih. Iki gak enak pisan niku, golek sing enak ra. Golekaken malih sampai ping 3 niku lho. Gak enak terus. Wah, juragane duka. Kok niku dikongkon juragan gak ngestokno. Kongkon golek sing enak kok digolekno sing gak enak. "Ngapunten, Ndoro, kula mboten saged bedakaken ingkang manis napa ingkang boten manis." "Goblok, kon pirang tahun jaga kebun?" "Sampun 3 tahun, Ndoro." "Kok gak roh?" "Kula namung diutus njagi, Ndoro. Mboten dipun utus ngicipi." "Loh, dadi kon iki kon gak tau ngicipi blas?" "Mboten wonten perintah, Ndoro." "Masya Allah, cek goblok iki. Lah lek wis iki kon dijogo wis mangan-mangan. Kok aja mbok dol." "Lah teng kula, Pak, teng tiyang kok kan garap jeruk, juragane durung ngicipi sing jaga swarga." Dadi juragan iki terkagum. Kok ana budak kaya ngene jujur. Dadi akhirnya pun tambah muring-muring gayane juragane. Bodho niki. "Ngapunten, Ndoro, gak tak sepuro. Lek kon durung nglegakno aku." "Inggih, Ndoro, monggo." Ini lho ya, aku iki terus terang duwe anak. Wis wayahe omah-omah, wayahe rabi. Tapi anakku iku ciri. Mripate wuta, tangane jimbe, sikile lumpuh. Sapa sing gelem rabi anakku iki? Eh, gak kon jaluk tulung aku. Iki asale budak dipek mantu mundak pangkate ini. Tapi lek rabi bojone sing mripate wuta, tangane jimbe, sikile lumpuh lah. Rabi karo gedebok. Tapi keranten piyambake ingin idkhalu surur, ingin nglegakaken atine juragan. Wong jare amal sing paling dipun remeni Gusti Allah niku amal idkhalus surur, nglegakaken ati. Siap, Ndoro. Siap, Ndoro. Saestu, para hadirin. Dipun akadaken ankahtuka wa qabiltu nikah, jare juragan ikole kamare bojo. Bareng dibuka kamare didodok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Teko ana wong wedok ayu perawan sing pawakane gitar, mripate blalak-blalak. Mlayu niki si budak niki. Sing asmane Mubarak niki. Nah, jare juragane, lho, ana apa le? Salah kamar tuh. Salah kamar tuh. Lho ya iku. Iku kamare bojomu, nak. Iku kamare bojomu. Terus yang mripate wuta, iya, Cung. Tak jogo anakku pancen. Gak tau jelalatan mripate anakku. Zaman saiki kok ana bocah kok gak jelalatan. Lek gak moto picek gak iso. Tangane jimbe, gak tau SMS SMS-an. Gak tau WA. Gak tau WhatsApp sing macam macam, sikile lumpuh, gak tau moro ning karaoke, Cung. Tak jogo anakku. Aku ndelok kon kaya ngono amanah. Rupanya awakmu yang paling pantas dadi mantuku. Masih awakmu seorang budak. Bayangkan, para rawuh, apa ana kira-kira juragan ngepek mantu buluwe ngeten iki. Dan betul apa yang dilakukan oleh sang juragan, maka Abdullah ini dipun paringi putra, si Mubarak ini dipun paringi putra yang diberi nama Abdullah bin Mubarak. Min kibaril ulama, bahkan min kibaril auliya. Gara-gara cukup kebun 3 tahun gak tau ngicipi buah-buahan di kebun blas. Saking wiraine, saking amanah. Mungkin-mungkin jenengan kula saged golek rezeki sing lancar, sing sae, sing halal. Amin ya rabbal alamin. Niki tugasnya bapak-bapak. Tugas yang sekarang dianggap wis gak usum ngeten iki. Wis dianggap gak usum. Wong zaman-zaman koyo ngene kok golek sing koyo ngono. Golek sing halal lho. Kok golek sing halal. Golek sing haram manggil saiki. Apa meneh sing halal. Para ibu, lah tugas ibu sakniki nopo? Tugas ibu kalau memang ingin punya anak yang seperti itu, satu tugas ibu. Nopo? Dongakno anak. Ngriyadoi anak. Dongakno anak, riyadoi anak. Pernah ojo mandek-mandek oleh ndongaaken muga-muga dipun paringi robbana hablana napa min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Terus ndongaaken anak, ngriyadoi anak. Hanya karena ingin punya anak yang soleh. Nggak, nuwun sewu, riyadoi anak. Sing paling abot lan paling mandi riyadhah niku nglegakno atine wong lanang. Wah, jare ibu-ibu kenaken wong lanang dilegakno atine, wong bendina megelno ati. Nggih, Pak, nggih. Nggih napa mboten, Bu? Kenaken wong lanang dilegakno, wong bendina megelno. Tapi memang begitulah. Banyak ceritanya orang-orang yang sukses itu karena ibunya yang dirakati anaknya. Nggih, termasuk nuwun sewu. Nggih, critane mbah kula piyambak. Mbah kula niku Mbah Maratuwa. Niku Masya Allah, sing lanang niku gak pati genah, wis sembahyang buka. Tapi ibu ini ahli ibadah. Duwe anak ganteng namine Karman. Karman itu dijak angon sapi kali bapak gak bener, ajeng dibacok oleh bapak saking kedonyan. Terus dilindungi kali ibu. Wis le, lunga sing adoh bapakmu pancen ngono iku. Lunga ya, mondok kok. Dadi wong sing alim. Kon krungu aku lara utawa aku mati, gak usah mulih. Lek awakmu durung dadi wong sing iso ngaji temenan. Aku mati gak mbok kei pathok kuburanku, ridho aku. Pokok kuwi dadi wong sing alim. Ojo koyo bapakmu ya. Ngoten. Tapi ibu tetap taat kepada sang suami. Walaupun hatinya itu berontak, ndak kena wong lanang. Saestu para ibu, saking nemen dirakati sang ibu niki, si Karman iki dadi wong alim. Sampai kiainya itu ahli Bahtsul Masail namanya Kiai Murtado Tuban. Niku lek Bahtsul Masail jagone, Bu. Lek mboten rawuh sing makili Karman. Wong ibu pun jenenge Karman iki. Wis gak jeneng santri. Kok hebat saged makili Kiai Murtado Bahtsul Masail. Akhirnya wonten namanya Kiai Sueb Sarang. Nyedeki, "Le, kowe go mendi, Le?" "Kula gondang, Mbah." "Lho, gondang kula ne Sarang?" "Inggih." "Lho, tanggoku iki. Iki tanggoku." Akhirnya pun Karman iki kali Kiai Sueb dipek mantu. Masih wong tuane gak pati santri. Kan menjadi orang alim karena barokah ibu sing dirakati Karman. Mandi kali dawuh ibu, sekarang ibu ini namanya Basari. Iku lek dikei pathok, pathok ilang. Wis mandi omongin, wis kadung dawuhan, sing penting kowe dadi bocah sing alim cukup. Aku mesti gak mbok pathok ridho. Pokoke kowe dadi wong sing alim. Iku keturunan iku. Dadi wong sing alim. Akhirnya pun Karman dipun hajiaken kali Mbah Sueb, terus haji ini dados Haji Dahlan. Haji Dahlan duwe putra jenenge Anwar. Yo anake yo alim pisan kan, ganteng alim Anwar. Mantun ngoten Haji Anwar niki, haji ini Haji Zubair. Nah, Haji Zubair niki apa iki apa iku? Iya, apa ibu kula barang. Jadi ternyata Sarang ini yang sekarang mencolok kan saking Bani Zubair. Wonten Kiai Maimun, wonten Gus Naji, wonten Gus Said. Itu dari Bani Zubair yang anaknya Pak Karman, Pak Karman anake Mbah Warijo sing jarene ibu sembahyang bukan. Barokah dirakati ibu. Barangkali ini yang ditiru kali Sayyidah Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ngoten saking ngabekti nang sing lanang. Sing lanang niku badhe tindakan. Lah kok Ummu Sulaim niku ketepaan anake cilik loro. Jare sing lanang Abu Talhah, "Dik, aku kudu lunga, Dik. Jaga anake ya sing loro iki." "Inggih, Mbah, nggih kula jagi pun." Saestu bareng si Abu Talhah niki rawuh, pas hari itu mati anake. Apa yang dilakukan oleh Ummu Sulaim? Anak sing mati niku dibuntel, didekek nang pojokane omah sing kira-kira sing lanang gak ero. Sareng pun rawuh Abu Talha taneti, piye Dik anake Dik? Alhamdulillah Mas, sampun nanteng putrane. Oh, anteng berarti waras. Wis gak oseng. Nggih. Waras. Ummu Sulaim macak sing ayu. Ngaturi daharan sing enak. Terus wis jenenge wong lanang gak ketemu suwi napa malih sing digarap. Kiai lho lek wis muktamar 4 dina 5 wulan, dan napa iki? Aku kangen karo anakku. Ah, kangen karo mbok ya anak ya, kangen karo anak. Begitulah para hadirin. Selesai manten-mantenan antara Ummu Sulaim kali sahabat Abu Talha, baru Ummu Sulaim matur. Cara Jawane ngoten, mas-mas apa Dik? Ya napa nggih tangga niku lho. Wong dititipi kalih tiyang. Barang sing duwe barang niku teko. Njupuk barang, lah kok sing dititipi mboten trimo. Oh ya gak bener Dik, lek barang titipan, lek sing duwe njaluk kudu dibalekno. Kanthi legane ngati. Ngoten Mas nggih. Iya Dik. Ngene ku Mas, jenengan kula dipun titipi kali Gusti Allah, dipun titipi anak. Saniki anak niku dipun suwun malih, dipun kersakaken malih kali Gusti Allah. Angge ridho Mas nggih. Innalillahi. Anake gak ono Dik. Boten wonten Mas. Yo batine si Abu Talha yo innalillahi alhamdulillah. Innalillahi mergo anake dipundhut. Alhamdulillah mergo kok sik gelem nglayani aku. Jadi pagi hari Abu Talha lapor datang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melaporkan, ya Allah, apike Ummu Sulaim melayani dia. Padahal susah ditinggal mati anaknya. Lapor datang ke Nabi, Nabi langsung mendongaakan barakallahu fi lailatikuma. Fi riwayatin malah sedurung lapor Abu Talha Nabi pun disiki barakallahu fi lailatikuma. Muga-muga Allah barokah awakmu oleh manten-mantenan itu. Betul para hadirin, oleh manten-mantenan wau dalu Ummu Sulaim dipun takdiraken hamil malih. Hamil malih duwe anak lanang ganteng apal Quran. Dipun terangaken dhateng hadis niki, jare rawine aku roh arek enem, arek lanang yang Masjid Nabawi, Masjid Madinah, ganteng-ganteng apal Quran kabeh. Tibae kok anake Ummu Sulaim karo sahabat Abu Talha. Barokah ibu yang seperti itu. Coba sama ki apa ono ibu sing ngoten niku, Pak? Ayo paling bapake teko. Sampan Mas gak mulih-mulih, anake mati baru teko. Wis bapak wis kebelet tiba dilabrak. Atau barangkali ono wong wedok sing kados Ummu Sulaim kepingin golek ganjaran gede, pengin duwe anak sing soleh, tangga sing cerewet. Kon kok mentolo yu, wong anakmu mati kok sekawan karo bapake. Kira-kira ngoten kira-kira. Perkara apik dianggap elek, perkara elek dianggap apik. Nggih napa mboten? Perkara napa? Perkara tanggane gak iso ngaji kabeh. Raten menika jenengan sedaya bersyukurlah anak-anak jenengan iso ngaji. Amin ya rabbal alamin. Apalagi penekanan sekarang ini di dalam Al-Qur'an. Hadirin wal hadirat, kula winginane niku ditamoni kali tiyang Jember Kota, pengurus takmir Masjid Al Baitul Amin Jember. Intinya anu Yai, kita sekarang ini perlu menggalakkan, memperbanyak, membuat rumah-rumah tahfiz. Nah, kalau nonton apa Ustaz? Sekarang lo tetangga sebelah niki nanti nggon gawe rumah tahfiz, gawe rumah tahfiz. Padahal sing guru ini gak ono sing hafal Quran. Kan gitu nggih. Dan mereka dengan pandainya mengemas buntele niku lho sae. Dadi akhirnya akeh sing katut. Bahkan sing katut itu gak sedikit, anake wong NU katut nek di lembaga pendidikan tetangga sebelah. Terusaken, Ibu, nggih. Nggih. Mugi-mugi wonten manfaate kula matur. Dados kula tepang kalih mantan rektor UIN Malang. Namine Pak Imam Suprayogo, nate kalih kula sareng ziarah dateng Makkah, Madinah, sampai dugi Hadramut. Kalih sinten namine, Bapak Imam Suprayogo. Beliau yang punya ide pertama, pokok ono arek apal Quran gratis wis. Apal 10 juz wis dikei bonus nopo ngoten. Padahal dianggap oleh orang lain ketika itu ngapal Quran itu penggawean yang paling abot. Tapi itu dipraktekkan oleh Imam Suprayogo. Kata beliau, kalau di Al Azhar di Mesir itu syaratnya itu untuk S1 minimal 10 juz. Kenapa kita enggak seperti itu? S2 teng luar negeri itu harus hafal Quran di negara Timur Tengah. Kalau S1 itu rata-rata harus hafal 10 juz. Kenapa kita enggak seperti itu? Kalau tanglet, apa sih kok sampai nggak ada ide begitu, sampai diseneni kalih Pak Menteri. Kamu kok punya ide yang nggak sesuai dengan instruksi Menteri? Kata Pak Imam Suprayogo, saya tidak mengikuti instruksinya Pak Menteri, tapi saya ikut harapannya Pak Menteri. Ngoten alasannya. Ini. Kata beliau, begini Kiai, le ono arek kok apal Quran, siji mesti arek iku dudu arek nakal. Lah, arek nakal gak ira kober ngapal Quran. Oh iya, bener juga dia, Pak. Nomor dua, le ono arek apal Quran mesti dudu arek goblok. Lah, arek goblok gak ira ngapal Quran, gak ira apal Quran. Dan terbukti, waktu ini kita teng kula. Waktu ini loh, kemarin ini wisudawan terbaik itu perempuan. Wisudawati, dan dia di fisika. Bukan di prodi agama, enggak, di fisika. Dan dia hafal Quran. Wedok. Yang tahun berikutnya wisudawan terbaik anak laki-laki. Hafal Quran. Dan dia di prodi nopo, ekonomi syariah. Yang saya bangga, skripsinya itu bahasa Arab. Anak UIN Malang skripsi bahasa Arab. Walaupun bahasa Arab diterjemahno karo Google gak urusan. Yang penting ada alumni kami yang bisa bikin skripsi bahasa Arab dan dia hafal Quran. Nah, sekarang ditiru banyak sekolah-sekolah tinggi, pokok hafal Quran wis masuk tanpa tes, sampai militer. Nggih, winginane niku lare nggen kula wisudawati terbaik, hafal Quran dan banyak prestasi. Diparani kalih polisi saking Polda Jawa Timur. Mau ditarik dados polisi wanita, polwan. Zamane anu Polda yang dulu nggih. Yang sinten niku, yang dari Kalimantan niku, dari Sulawesi niku nggih. Bareng kepanggih tenggen kula, tibake areke cilik, bawane cilik, agak memenuhi syarat minimal kan 160 lek polisi wanita niku. Seperti itu. Sehingga sekarang menjadi tren di mana-mana muncul rumah-rumah tahfidz. Loh, sing gawe wong liya. Kan harus kita. Karena kita ini yang gudangnya hafid hafizah. Nggih napa mboten? Bayangaken Kiai Munawir Krapyak, Jogja. Berapa yang hafal Quran? Besutan Kiai sinten? Munawir Krapyak. Mertuane Kiai Ali Maksum. Putrane dados Kiai Hafid semuanya. Nggih. Putune nggih ngoten. Sampai putra yang paling muda, Nyai Yuriyah yang di Bandar Kidul Kediri, juga hafizah. Di antara muridnya yang top Kiai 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 Arwani Kudus. Berapa yang besutan Ki Arwani Kudus, para hafid hafizah. Ki Arwani Kudus punya santri Mbah Dola Salam Kajen, Ki Harir Betengan Demak. Ribuan itu orang-orang kita yang hafal Quran itu ribuan. Kula alhamdulillah kula nggih tiru-tiru, kula ndamel SD unggulan. Nggih ngoten, takoni wong apa Gus unggulan, wis pokok tak tulis unggulan. Saiki lagi usum unggulan unggulan, enggak ro unggulane apa, pokok sampe tak tulis nang plakat teng kene papan namane sekolah dasar program unggulan Azunia. Apa unggulan, embuh. Tapi alhamdulillah saya punya guru hafid hafizah laki dua orang hafid dan guru perempuan dua orang hafizah. Tetangga kita kadang-kadang namung plakate tok. Gak ono sing hafal gurune. Nah, sekarang lagi ngetren ini. Hadirin, cuma kadang-kadang kita ini walaupun punya yang bagus, kita punya yang baik, kita punya yang berkualitas, kadang-kadang kita ini mboten saged mengkemas. Gak iso buntel yang menarik. Orang lain walaupun sing didol iku gak mutu, tapi buntele sae menarik. Ternyata masalah buntel-buntelan, kemas-kemasan itu sangat berpengaruh. Leres dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huffatil jannatu bil makarih wa huffatin nar bisyahawat. Swarga iku dikepung karo perkara sing gak nyenengno, neraka iku dipageri karo perkara sing nyahwati. Dadi malaikat Jibril sing asale niku kepincut ndelok swarga dan sangat takut melihat neraka. Sapa sing kate gak wedi neraka, sapa sing kate gak kepincut swarga. Begitu oleh Allah swarga dipageri makarih, neraka dipageri syahwat. Jibril matur, "Sinten Gusti sing badhe mlebu swarga, Gusti? Walaupun surga itu indah menarik, wong pagere gak menarik. Sinten sing mboten kecemplung neraka, Gusti? Walaupun neraka niku serem menakutkan, wong pagere niku menyenangkan." Pokok apa sing karo neraka urusane niku mesti nyahwati. Padahal setiap hal yang ke arah neraka itu ada hal yang seperti itu mengarahkan ke surga. Coba samaki ana arek kok senengane ngombe sing mendemi niku lho. Iku apa enake? Wong ndase ngelu. Rasane ya pahit. Hanya karena pengaruh tren di mau diilik kali setan malah seneng. Lek gak iso ngene jare gak tren. Padahal ada minuman yang enak yang mengarahkan ke surga. Minum air zam-zam seger. Nggak ada yang kayak zam-zam enaknya air itu. Mengantarkan kita ke surga lek diniati ngombe ibadah. Kok males ngombe zam-zam? Semua hal. Wong duwe, nuwun sewu, duwe bojo nang omah sing bersih, sing ganjarane gedhe, sing adoh teko penyakit, lah kok klutusan golek sing penyakitan. Tekak pancen neraka sing maring likidik niki. Hadirin wal hadirat. Nah, masalah kemas mengkemas ini yang dipakai oleh tetangga kita. Masih sing didol gak mutu, yang penting kemasannya menarik. Sering kalau gawe contoh, cobi jenengan pirsa tape Bondowoso nggih. Isine namung seprapat kilo. Dibuntel godhong gedang sing nom niku lho, godhong pupus, terus dibuntel plastik, terus diadai tepak, dikei cap tape 99 Bondowoso masak tanggal sekian, gawe oleh-oleh pantes. Dekek nang dhuwure meja suguhan tamu pantes, seprapat kilo regane 20.000 larang. Coba sampean 20.000 gawe tuku tape teng genteng, oleh sak pikul sampean. Mengapa? Kemasannya sederhana. Permen gula asem, kemasannya cantik sekali. Niku ada 5.000. Coba jenengan teng pawon golek asam kawak tutulno gula, padha ae rasane. Tapi kemasannya yang berbeda. Inggih. Dadi akhiripun kula samangke mikir, Oh, ternyata kemasan itu penting ternyata. Karena itu, para hadirin, lembaga-lembaga kita, TPQ kita, rumah tahfidz kita, MI kita, ojo kalah karo tonggo. Gawean sing apik, gedunge sing apik, dolen sing larang. Kene bati sampean, kene bati gawe bangun maneh ning daerah yang lain. Kita sering kali wis lillahi ta'ala. Wis gawe gedung mak reyot kabeh, sapa sing menarik? Sing tertarik mboten enten. Sampai kadang-kadang ojo tekene madrasah. Ma'arif lagi. Madrasah iku mandarusa. Ma'arif iku ma'arif, ma iku ora arif ngerti, gak ngerti. Tapi alhamdulillah sekarang kita sudah berpikir lain dan alhamdulillah sekarang banyak lembaga-lembaga kita yang dari segi kemasan, dari segi fisik tidak kalah dengan yang lain. Kantun jenengan ya nopo fanatik apa enggak dengan milik sendiri. Hadirin wal hadirat hafizakumullah. Itulah diantara yang harus kita perhatikan pada zaman sekarang ini. Lha lek mboten, para rawuh, enggak sedikit anak kita yang kecolongan. Kecolongan dengan faham yang lain, faham yang berbahaya sekali. Mau kula aturaken. Doktrinnya kelompok ini Allah fokus sama dengan makna yang hakiki. Dan ini kan rada setengah kufur ngeten iki. Kan berarti kan menganggap Allah itu sebagai jisim. Ini di kelompok yang dianggap sebut dengan kelompok mujassimat. Saya megelno malih di viral mereka mengatakan bahwa abai Kanjeng Nabi finnar. Lek ono hadisnya, kalau itu sahih, mbok iki takwili ngoten niku. Wong Kanjeng Nabi niku dipun keluarkan min khiyarin, min khiyarin, min khiyarin. Mengapa? Karena tujuan mereka akan memojokkan, lha lek baik bapak Kanjeng Nabi ahli nar, apa maneh anak putune, menggiring agar kita tidak hormat kepada ahli bait. Bahkan nanti kalau ketemu tiang Arab ya, tapi bukan Habib. Ya akhi, kalau ada orang yang mengaku cucu Rasulullah, kalau ada orang yang mengaku cucu Rasulullah, itu dajjal itu. Kalau jauh ya, kon iki sing dajjal dhewe. Anggapan mereka karena cucu Nabi itu dari Sayyidah Fatimah. Lek teko wedok kan duduk nasab. Itu alasannya. Wa ma Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Iyalah iya. Tapi Kanjeng Nabi seringkali mengatakan bahwa ini anakku. Nabi lihat Sayyidina Hasan, hadza waladi sayyid alladzi sayasluku bainal fi'atain al-azimatain minal muslimin. Ini anakku, ini sayyid ini, yang nanti akan mendamaikan dua kelompok besar dari umat Islam. Banyak hadisnya. Ketika Nabi mubahalah dengan orang Kristen dari Najran, yang diajak juga Kanjeng Nabi mengajak Sayyidina Ali, Sayyidah Fatimah, dan Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Kelompok yang gini ini ketoke ekstrim, tapi hati-hati. Nah, kita pun juga begitu menghadapi kelompok yang boten leres ngeten iki, harus pandai-pandai kita untuk mengkanter. Jangan sampai menjadi bumerang. Umpama, nuwun sewu, umpama karepe mojokno wong sing kelompok jenggotan. Lah kok ngomong apa jenggotan mare goblok kae. Lah iki bumerang nih. Karepe memojokkan wong sing kelompok jenggot, ngomong lek jenggotan itu mare goblok. Ya kon goblok dhewe cek. Nuwun sewu, para hadirin. Nuwun sewu. Madzhabul arba'ah, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, imam kita, Imam Ahmad bin Hanbal, itu semua. Terusipun guru kula Syekh Jabir Jabron mewajibkan orang pakai jenggot. Jadi sampai nikah jenggotan iki dosa kabeh. Nggih. Baru Imam Nawawi mujtahid madhab, nggih. Itu menapa ndelok wong Jawa kok jenggote koyok wedhus niki gak menarik blas. Lajeng Imam Nawawi ijtihad ulang, lajeng menyimpulkan bahwa berjenggot itu hukumnya sunnah, tidak wajib. Itu sing dawuh Imam Nawawi yang mengatakan sunnah, yang lain mengatakan wajib. Memang ada yang dawuh, Syekh Muhammad nggih guru kula nggih dawuh, lek ngingu jenggot aja dawa-dawa apa. Cukup sak gegem, bawahnya gegemane digunting. Mergo lek jenggote kedawane kaya wong goblok pemandangannya itu. Itu iya memang. Guru kula dawuh ngoten. Nggih. Hadirin, ulama Ahlussunnah wal Jamaah yang diakui bahwa secara realita kenyataannya kelompok Ahlussunnah wal Jamaah adalah mereka kelompok fuqaha yang dipimpin oleh madzhabul arba'ah. Apa yang lain nggak ada? Yang lain banyak. Ulama yang kaliber mujtahid mutlak itu banyak. Sayyidina Sinten Hasan ibnu Uyainah, Sayyidina Sufyan Sauri, itu semuanya itu Sufyan bin Uyainah, Hasan Basri, itu semuanya itu pun kaliber bermadzhab mujtahid mutlak. Tapi mereka, karangannya mereka, pola berpikir mereka tidak terbukukan, tidak mudawan. Maka tidak terjadi wujudnya suatu mazhab. Segi akidah adalah Imam Asy'ari dan Imam Maturidi. Dari sisi tasawuf, Imam Junaid al-Baghdadi yang kemudian dikembangkan oleh Imam Ghazali. Ini sudah pada suatu masa menjadi apa nggih, menjadi lafal yang urfi bahwa itulah kelompok Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, kelompok ini mboten purun madzhabul arba'ah para rawuh. Mboten purun madzhabul arba'ah, mboten purun akidah Asy'ari Maturidi. Sifat wajib 20 mboten purun. Karena itu saya menganjurkan agar di mushola-mushola itu tetap pujian sifat wajib 20. Cuma ya niku wow, kemas yang cantik. Sekarang kan ada lagunya yang indah itu. Allah wujud kidam bako. Lagunya yang baik, suaranya baik. Kalau gak iso nerokno engko suara kula elek. Kemas yang bagus. Itu penting itu. Mengapa itu penting? Karena itu akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Sampai kita ini nggak ngakoni niku. Hadirin lah, kita mengkanter itu jangan keliru cara mengkanter. Kalau keliru mengkanter jadi bumerang. Umpamane kondo Quran gaon sing nerangno sifat wujud itu. Allah wujudun itu mboten enten teng Quran ya sing kaya ngoten, tapi redaksi yang lain kan banyak yang seperti itu. Maksudnya statement ngoten niku untuk menohok mereka yang enggak mengakui napa sifat wajib 20, tapi carane ngomong lho kon gak bener. Sehingga akhirnya jadi bumerang. Oh, sing kula contohaken iki cara zaman biyen iki wong napa bakar terasi dicurek-curek karo alu, yuk tambah ilang kabeh. Paham yang kula maksud niki Pak Bu nggih? Ini hati-hati karena mereka itu membuat redaksi, membuat napa namine talqin, membuat tauqif, doktrin yang sangat berbahaya kepada anak-anak kita, tapi dikemas dengan kemasan yang baik, melekat di hati anak-anak kita. Naudzubillah. Hadirin wal hadirat, kembali kepada Quran. Alhamdulillah, semua mujizat yang dimunculkan oleh para nabi-nabi yang lain, semua pernah muncul di tangan Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga Nabi dawuh, "Man a'jabun nasi imanan." Wahai para sahabat, siapakah orang yang paling mengagumkan imannya? Sahabat jawab, "Imanul malaika ya Rasulullah." Imannya malaikat yang paling mengagumkan. Nabi dawuh, "La wa kaifa la yu'minun wa qad yarawnal haq au kama qala." Bagaimana kok gak imani kuat malaikat, wong tahu kenyataan? Terus jawab para sahabat, "Gila, ngoten imanul anbiya ya Rasulullah." Imane para nabi ya Rasulullah. Nabi dawuh, "La wa kaifa la yu'minun wa qad unzila alaihimul wahyu." Bagaimana enggak iman para nabi, wong diparingi wahyu, tahu kenyataan juga. Terus akhirnya sahabat jawab, "Ngoten iman kami ini," imannya para sahabat. Sehingga karena imannya yang kuat, berjuang membela agama Allah, membela Rasulullah, wis berkorban segala-galanya. Lebih mencintai Kanjeng Nabi daripada mencintai diri mereka sendiri. Itu para sahabat. Saking imani. Nabi jawab nopo? "La wa kaifa la tu'minun wa qad ra'aitumul mukjizat." Bagaimana kamu enggak iman, wong kon mukjizatku? Tahu hal-hal yang aneh yang ada pada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini ketika imannya nopo coba? Sahabat Jabir bin Abdullah niku bapak sedo, utange akeh. Wayah panen kurma, sing ngutangi teko kabeh. Kongkon nglunasi utangi bapakmu. Lho, gak cukup celek kanggo nyaur kabeh. Ya paroan-paroan diratakno atau siji tak lunasi sik, liyane nyusul. Panen sok ngarep. Wong sing ngutangi tiang-tiang Yahudi sebagian ndak. Lek gak mbok bayar saiki, gak mulih aku. Jabir bingung. Mlayu teng Kanjeng Nabi. Mlayu teng Kanjeng Nabi. Terus pundi, Kanjeng Nabi, kula ditagih kali tiang-tiang niku. Boten cukup kangge nyauri tiang-tiang. Nabi dawuh, "Mulih sik, mulih sik. Lumpukno kurmamu iku. Lumpukno sing satu jenis, ajwa nopo kurma kan macam kurma kathah, Ibu nggih. Lain pohon sudah lain jenisnya. Untuk sukari ono nopo ngoten sing lumpukno sak kelompok, sak kelompok." Terus Nabi nggak berapa lama nututi teng kebone sahabat Jabir, diliwati tok, dibarokai kali Kanjeng Nabi. Lajeng Nabi dawuh, "Wis takerno wis wong-wong iku. Takerno." Ditakeraken kali sahabat Jabir bin Abdullah, semua kesauri. Semuanya lunas, seakan-akan kurma dereng kalong. Coba supaya gak iman ngeten iki. Nggih to nggih. Wong sampean dikabari tok lho, durung ora buktine. Lek Dimas Kanjeng iku iso ngetokno dhuwit teko bokonge. Percaya kabeh sampean. Tiba dibesangi dhuwit ning ngisore kursine majene. Lek Nabi niku kenyataan. Kenyataan. Abu Hurairah ditimbali karo Kanjeng Nabi. Mergo napa? Nabi mantun angsal susu sak mangkok king tamu. "Ya Abu Hurairah, ta'al." Dalem Kanjeng Nabi. Waduh, Nabi oleh tamu nggawa susu sak mangkok, wah. Wareg aku mariki. Jadi Kanjeng Nabi, "Kancamu undangan kabeh. Nadi ikhwanak." Aduh. Susu sak mangkok kok ngundang kanca sak pondok. Ashabus Sufah. Ya apa carane? Tapi ya karena sam'an wa ta'ah dateng Kanjeng Nabi, celuk kabeh kancane. Pring celuk kabeh moro. Akhiripun mangkok dipun paringna Abu Hurairah. Aku sing ngombe dhisik," jare Abu Hurairah. Tiba Nabi dawuh, "Mboten, isqi akhaka ya Aba Hir. Ombenono kancamu dhisik ya Abu Hurairah." Aduh, kancane sing ngono ngombe dhisik. Ya akhirnya kepaksa dipun paringno kancane, dibisiki, tapi aja dientekno rek, aku sing ro dhisik. Wong lek ro kan luwih kepingin to nggih. Wong nek ro kan kepingin. Mulane teng pondok gak oleh nggawa HP, mergo ro gambar macem-macem gak kepingin. Dheweke kancane padha luwene, dientekno kali kancane. Diombe glek glek glek, aduh, dientekno mbek arek iki. Tibake bareng wis wareg, dibalik teng Abu Hurairah. Isik, alhamdulillah, isik isik. Batin Abu Hurairah, "Ah, aku yang minum orang kedua." Tiba Nabi mboten dawuhan malih, "Isqi akhaka ya Aba Hurairah," kancamu dhisikno, Abu Hurairah. Duh, kanca maneh dhisikno. Sampai akhirnya pun semua temannya kurang lebih 60 orang. Nggih. Piyambak sing bagian ngedum mangkoke wau. 60 orang susu sak mangkok mboten telas. Mantun ngoten dibalik nonton Kanjeng Nabi susu sak mangkok nih. Nabi kali nggodha Abu Hurairah, "Ya Bahir, baqitu ana wa anta." Kari kon karo aku saiki jare. Abu Hurairah guya-guyu. "Ijlis wasammi washrab," duduk. Bismillah, umbe niki. Diombe, bismillah. Glek glek, jare Kanjeng Nabi, "Isyrab ya Bahir," umbe Abu Hurairah. Diombe malih. Nabi dawuh malih, "Isyrab ya Abu Hurairah." Umbe, umbe. Sampai wareg. Nabi sik dawuh mawon, "Isyrab ya Abahir, isyrab ya Abahir." Nabi ngerti aku tamak. Rupane Nabi nggodha aku, Kanjeng Nabi. Sampai akhiripun Abu Hurairah barang dipun dawuh yang kesekian kalinya, "Isyrab ya Abahir." Jare Abu Hurairah, "La sabila ya Rasulullah." Pun Kanjeng Nabi, pun mboten wonten dalane, Kanjeng Nabi. Akhiripun Nabi dawuh napa? "Al-an ana ya Abahir." Saiki bagianku ya Abu Hurairah. Nabi nginum yang paling terakhir, para rawuh. Setelah para santri minum semuanya. Setelah Abu Hurairah sebagai lurah pondok diajari mengutamakan temannya sebelum dia yang minum. Karena dia sebagai pemimpin dalam Ashabus Suffah. Pemimpin kongkon keri dhewe ngombene. Kanjeng Nabi yang paling agung, paling akhir ngunjuknya. Buh, lek ana pemimpin koyok ngeten, Pak, Bu, nggih. Insyaallah pilkada menang terus kira-kira. Ini hadirin wal hadirat. Nah, semacam itu semua sahabat tahu semua. Sopo sing gak iman. Akhirnya pun ketika sahabat menyerah, lah sinten, Kanjeng Nabi, orang yang paling hebat imannya? Nabi dawuh, "Alladzina ya'tuna min ba'di walam yarawni wa hum yu'minuna bi." Mereka lah yang datang setelah aku nggak ada. Nggak pernah ketemu aku, nggak tahu mujizatku, tapi mereka iman kepadaku. Fahaula'i ikhwani. Itulah saudara-saudaraku. Alhamdulillah, jenengan kula diaku dulure Kanjeng Nabi. Lega, para hadirin. Tapi walaupun begitu, sajane Nabi tetap meninggalkan mujizat yang abadi. Apa itu? Al-Quran. Al-Quran. Cuma sayangnya mujizat Al-Quran itu intinya adalah pada keindahan bahasanya yang luar biasa. Sampai orang-orang zaman itu kepencut datang keindahan bahasa Al-Quran, keindahan sastra Al-Quran. Ya, dengan bagaimana mau mengetahui keindahan Al-Quran? Wong sampean bahasa Arab gak entos. Gitu nggih. Kan gak mungkin saged merasakan keindahan bahasa Al-Quran, wong jenengan bahasa Arab gak iso. Tapi untungnya Kanjeng Nabi mau ya, Nabi murah lah. Nabi dawuh, sapa sing maca Quran kok gradul-gradul ya tak lahu ajron. Sing maca Quran gradul-gradul ya ganjarane dobel. Oh, enak nggih. Sing maca Quran semangat walaupun gradul-gradul ganjarane dobel. Siji ganjarane maca Quran, loro ganjarane gradul-gradul. Mergo maca kangelan. Ganjaran dhewe. Lah lek ngono gak usah baca Quran, gak usah TPQ-TPQ-an lho, ndak. Waman qara al-Quran wa huwa mahir, sapa sing maca Quran dan dia itu mahir baca Quran, fahuwa ma'al kiramil bararah. Dia seperti bersama para malaikat yang baik-baik. Pilih ini sampean koyok malaikat apa kolek apa si ganjaran dobel. Hadirin wal hadirat, saking indahnya bahasa Al-Quran. Sampai zaman jahiliyah dan itu orang Arab asli dan masa itu orang lagi berkagum, lagi berlomba dengan keindahan bahasa. Sampai tiap tahun dua kali ada lomba bikin syair, indah-indahan sastra. Quran datang tidak berbentuk syair, tapi keindahannya melebihi syair. Sampai Abu Jahal dan teman-temannya lek awan ngelok-ngelok opo Quran iku. Quran iku sihir, Quran iku majnun dan sebagainya. Lek bengi, para hadirin, dedepi Kanjeng Nabi teng dalem Sayyidah Khadijah. Nggih. Nabi maca Quran. Didedepi kali Abu Jahal dan teman-temannya. Ketemu koncone. "Lho, kon Abu Jahal?" "Iya, lapo kon nang kene?" Mlaku-mlaku. Jare wong Arab sakniki mafis da'i. "Lah, kon lapo?" "Mlaku-mlaku padha ae." Tiba sesuk ketemu maneh. "Lho, kon maneh Abu Jahal?" "Iya, lapo kon?" "Mlaku-mlaku." "Kon?" "Mlaku-mlaku padha ae." Akhirnya tiap malam sering ketemu. Teng daleme, teng burine daleme Sayyidah sinten? Khadijah. Akhirnya nggih buka kertu gari-gari. "Nak si Abu Jahal, kon iki lho rene ben bengi lapo sih? Lah, kon lapo?" "Aku seneng ngrungokno Qur'ane Muhammad." Ledek awan ngelok-ngelokno Quran, bengi ngelem. Kadang kan ngoten wong, tiarene wong dingek kene regane medun. Lah, wis regane medun dilamar, dikekno. Nggih to nggih. Iki awan dilok-lokno, bengi didedepi. "Lah, kon lapo, Abu Jahal?" "Padha. Aku seneng ngrungokno Qur'ane Muhammad." "Oh, hebat ya Muhammad, Abu Jahal. Kok iso ngarang Quran?" "Tidak," kata Abu Jahal. "Tidak, tidak mungkin Muhammad bikin Al-Quran. Wong dia seorang yang buta huruf. Muhammad ummi, nggak mungkin iso maca, iso ngarang Quran." "Lah, terus teko ndi Muhammad Qur'ane?" "Minan namus, teko malaikat, teko Pangerane Muhammad." Ngoten. Oleh ngono kon percaya karo Muhammad, percaya karo Quran? "Sakjane aku percaya." Ngoten, Pak. "Jane aku percaya." "Kok gak iman?" Siji maneh. Percaya iya, tapi iman ndak gelem. "Mengapa?" "Saiki iki lho di monopoli karo wargane Muhammad. Di monopoli karo Bani Hashim. Sing bagian rifadah, sing bagian terima tamu, lek ana tamu teko luar, iki Bani Hashim. Lek ana sumur Zam-Zam, sing bagian nimbakno sumur Zam-Zam ya Bani Hashim. Tugas tukang strategis itu bagian Bani Hashim. Saiki muncul Muhammad calon nabi, Bani Hashim. Lah, lek kabeh dimonopoli Bani Hashim, kita sama-sama orang Quraisy. Bani mbahku, bani mbahmu oleh bagian opo? Faham, para hadirin? Artinya orang ini nggak mau iman karena hasud. Karena hasud, karena drengki, drengki penyakit pol. Cuma sing wong duwe lara drengki gak gelem waras. Ada penyakit sakit, tapi sing duwe penyakit gak gelem waras. Niku kalih, Pak, Bu. Siji drengki, loro cinta. Loro cinta niku Masya Allah sakite pol, loro cinta niku. Pol lorone. Pemene gak keturutan, lorone pol. Bengi gak turu karo ngrungokno lagu Ida Laela. Nggih, Bu, nggih. Ngenes ngoten. Loro tapi menikmati lorone niku. Iki napa mboten? Pengalaman mboten jenengan? Oh, gak pengalaman jenengan. Alhamdulillah gak pengalaman. Kalau pengalaman, Pak, loro ngenes ngoten. Iki loro tapi gak gelem waras. Itu siji loro cinta. Nomor loro loro hasud, naudzubillah. Begitulah, para hadirin. Tapi alhamdulillah ternyata Al-Quran, walaupun inti mujizatnya pada keindahan bahasa dan kita masih belum bisa menikmatinya, tapi kita bisa melihat kehebatan Al-Quran dari sisi-sisi yang lain. Al-Quran, semua ilmu pengetahuan bersumber dari Al-Quran atau minimal tidak bertentangan dengan Al-Quran. Hebat lagi, Al-Quran terjaga. Tidak ada seorang pun yang mampu merubah Al-Quran. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kalau nggak ada tonggo yang Hindu Bali asali, Ida Bagus Suara, polisi, mu'alaf. Niku cerios teng kula, saya pernah diperintah sama Bung Karno membakar Quran dari Jepang. Sak kapal saya bakar karena cetakannya keliru. Mbok cetakannya keliru, mbok Jepang sengaja mengelirukan cetakannya. Israel tahu nyetak mestine ya ayyuhallazina amanusbiru wasobiru dikai titik malih idribu wadoribu. Mestine wahai umat Islam kongkon sabar, berwasiat saling sabar, kok dikai titik malih idribu gepuk sira lan gepuk-gepukan sira. Tapi setiap ada orang yang mencoba merubah Al-Quran, menyelewengkan Al-Quran, konangan ketahuan oleh dunia Islam. Mengapa? Minimal mergo sing apal Quran niku kathah. Inggih. Sementara orang lain loh. Kalau nggak ada kenalan nembe pecah, namanya Insan Mokoginta, tiang Katolik masuk Islam. PMB nate sumbar, sopo sing apal Bible, sak napa namine? Sak fasal mawon. Satu fasal kok hafal. Iki lho aku di BMW. Tak kasih BMW. Ternyata gak ada yang hafal. Satu fasal Bible. Bahkan saya pernah baca di majalah Al-Islah keluaran Kuwait. Ada Bible itu yang diringkas, diperingkas. Kenapa kok diringkas, kok diperkecil? Kata mereka, biar dibaca dari sampul ke sampul. Jadi ternyata mereka jarang sing khataman itu. Sementara kita Masya Allah khataman hari ini kita khatam Quran. Kalau Ramadan, nggih, khataman Quran setiap musola. Ana sing seminggu khatam, ana sing 3 dina khatam. Pokok akeh ingkung tambah cepet khatam. Orang lain gak ada seperti itu, para hadirin. Dan ngapain? Mereka pun ikut-ikut ngapalno Quran. Wong Quran kitabe dhewe gak diapalno lah kok melok-melok ngapalno Quran. Ya walaupun tujuannya gak bener ngapalno Quran krono goleki kelemahan Islam. Raffles hafal Quran. Gubernur Singapura dari Inggris. Sonogogronya yang menaklukkan Aceh hafal Quran. Londo ganti Abdul Ghaffar jenenge. Tapi ternyata di antara mereka orang-orang orientalis, orang-orang mustasyrik yang mencari kesalahan Islam lewat Al-Quran, tidak sedikit yang akhirnya pun menjadi mu'alaf. Kayak sekarang ini, begitu Islam digelontor kali isu teror, teroris, teroris. Padahal lo, Irak nih lo yang dianggap sumber teroris. Zaman Saddam Hussein berapa yang mati dibunuh oleh Saddam. Tapi begitu Amerika masuk ke Baghdad, ribuan orang yang mati gara-gara invasi Amerika. Sopo sing dadi teroris? Amerika atau Saddam Hussein? Iki jenenge maling teriak maling. Hadirin wal hadirat, itulah kelebihan Al-Quran. Jadi nggak sedikit orang lain yang ikut-ikutan melok ngapal Al-Quran, tapi alhamdulillah keri-keri nggih dadi mu'alaf. Begitu halnya dengan di negara-negara Eropa, Amerika, bahkan Australia. Begitu ada isu teroris, akeh wong sing tuku buku keislaman, maca, ya apa sih jahate wong Islam kok sampai jadi teroris. Inggih. Tapi ternyata setelah mereka membaca buku-buku keislaman, akeh sing masuk Islam. Dan sekarang kenyataan banyak gereja yang dijual dan dibeli oleh komunitas Muslim. Kalau nggak ada konco namanya Pak Joko yang Penanggal Lumajang. Nggih, sama ke tenggene pundi niki Australia sing pinggir lor dhewe niki. Napa Pak sing cedek Lombok niku lho. Darwin, di Darwin. Nggih ngoten cerita teng kula le piyambake di sana nggih ada masjid nggih. Kula tanglet, jenengan kok saged bangun masjid, Pak? Napa nggih tumbas? Nggih iki. Di sana di Australia itu repot bangun-bangun itu. Bangun gedung walaupun gedung pemerintah kok sampai koral napa pasir meluber ke bahu jalan dituntut oleh masyarakat walaupun itu plat merah. Apalagi kita orang muslim kok ajeng bangun cemacem. Dituntut oleh masyarakat. Ya kita paling penak tuku gereja. Sing wis gak dinggo karo umat ing mriko. Tapi yang menarik cerita teng kula si Pak Joko nih. Kula niki mantun reformasi pengurus takmir teng pundi apa? Darwin. Kula niki dipun promosikan dados bendahara. Itu teman-teman gak setuju. Padahal itu kan ada orang Indonesia, ada orang Melayu yang lain, ada Cina yang Muslim, ada orang Arab, ada orang kulit putih asli Australia. Gak setuju yang lek sing dadi bendahara niku kula. Napa? Alasannya sepele. Jangan-jangan Pak Joko yang jadi bendahara. Itu orang Indonesia. Paham, Pak, jenengan, Pak? Paham betul? Dadi lek dadi pengurus, dadi sekretaris kayak monggo, dadi ketua takmir monggo, dadi bendahara sing nyekel duit ojo. Kenapa? Itu orang Indonesia. Paham mboten jenengan? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi kondang kita ini lek nyekel duit gak beres. Tapi ternyata tetap oleh pengurus dipilih satu bendahara dan kata dia, kata Pak Joko ini cerita teng kula, dan saya harap dengan sebaik-baiknya, Yai, dan alhamdulillah bagusnya pemerintah lokal, cara kene wali kota Darwin itu dikoreksi kami. Dan ketika dilihat pembukuan kami bagus, kami diberi hadiah. Diparingi sumbangan sehingga saged damel gedung cilik nemplek teng bekas gereja niku, teng masjid niku, yang dibuat TPQ ngeten iki, kali lek wonten pesta pernikahan Islam dipakai pernikahan Islam. Alhamdulillah, yuriduna ayutfi'u nurallah wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Mereka ingin memadamkan hidayah Allah, tapi Allah selalu menyempurnakan hidayahnya. Dan semoga kita tergolong mereka orang-orang yang dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala berkat guru-guru kita, berkat para ulama yang kita khodi sekarang ini. Semoga kita dan anak-anak kita semuanya menjadi orang-orang yang beruntung fid dunya wa fil akhirah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi alamin. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Subhana rabbiyal aliyyil a'lal wahhab. Allahumma ya Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa ba'dal mamat wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Allahumma ya Allah, ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma ya Allah, la taj'al fina wala minna wala ma'ana matrudan wala syaqiyan wala mahruma. Allahumma ya Allah, ij'al hadhil madrasah madrasatan mubarakatan maimunah. Allahumma ya Allah, ij'alna wa ahlana wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatana wa tilmizatina min ibadika sholihin wa ulamaikal amilin wa awliyaikal muqarrabin. Allahumma ftah alaina wa alaihim futuhal arifin. Rabbana yassir lana kulla asir min umurid dunya wal akhirah. Rabbana atmim lana bil khair. Allahumma tawwil a'marana fi sihatin wa afiyatin wa sa'adatin wa izzah warzuqna ta'ah wa amalan sholihan maqbulah. Allahumma rzuqna husnal khuluq. Allahumma rzuqna husnal khatimah. Allahumma ya Allah, bijahihim, bijahi al-habib sallallahu alaihi wasallam wa bijahi al-ulama wa bijahi abaina wa ummatina as-solihin as-solihat. Allah bijahil ajdad asrihil aulad, bijahil ajdad asrihil aulad, Bijahil addad asrihil aulad. Allahumma ya Allah atina ma ataita ibadaka salihin wa barik lana fi kulli ma ataitana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah idfa 'anna al bala wal waba wal fahsya wal zalazil wa zina wa riba wal mihan wa su'al fitani ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma ya Allah alif baina qulubina wa asli dhata bainina wastur auratina wa amir ra'atina. Allahumma aminna fi durina wa aslih wulata umurina wa aslih wulata umurina wa aslih wulata umurina waj'alhum mimman khafaka wa taqaka ya arhamar rahimin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adil syirka wal musyrikin wa damir a'daka a'da'ad-din wa ali kalimataka ila yaumiddin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afa minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, besok malam Minggu rotiban.